Geng, kucing miring mriki bangsa mriki. Monggo Pak E. Kucing miring boten dibesari boten kepulinak ngono lho. Monggo Pak Zainuri. Monggo Pak E, kersane gayeng ngono lho. Kula tata, kula tata. Ayo bangun rumah tangga ne. Ayo mas, dicek miring. Ayo mas, dicek miring. Dicek miring. Ambil pono si sobaje. Jangan ya mas. Apa?
Ana jas meneh kowe arepan. MC-ne bagus ngamune perkus meneh. Genti aku. Kowe iki kok kaya rumangsamu sing iso parekan kowe dhewe apa piye? Ana pekek sandale keklek MC-ne tuwek rupane Gih pak lagu selanjutnya Walang Kekek. Aku rung parian kok. Ya wis Walang Kekek, Walang Kekek penak men. Cek parian sik Mas. Gege. Walang Kekek mlebu ning gaplek MC-ne tuwe rupane elek ayo Mas. Ayo to. Aku selanjutnya. Lah piye to Mas? Kene enak. Wes, kene. Amben kayu kememe gaplek penyanyine hayu anune mletek. Ayo Mas. Anune ya apa dicetak. Sikilmu, sikilmu mletek wong cah desa. Wes, sikile ora mletek ya kok iso mlaku. Lho lho lho, mletek to. Lho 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 lho. Bar diamplas. Warang kekek Mas. Iya. Terima kasih.
sore ngulon parane kalung ngandung leles kodanan suwe suwe nanti parane yen kepethuk nangis gedanan awan-awan jomeko mendung trenggiling utawa sisike jolali lo jolali lo nek kowe ora ngerti nih wong lagu iki jaman aku cek cilik kok. Oh tau cilik jomplangan kok. Oh kan biyen ora cilik Mas, biyen cilik aku kan saiki yo cilik. Oh, cilik mbahmu disko kuwi aku wis ngerti saiki jaban kuwi. Lah yo wah jantenan kok masuk wae ditok kene Mas. Suwe, suwe nanti parane. Alah, alah. Penyanyine untune gedhi. Awan-awan menyang karetan. Nile kondone ngomanguri. Rapi prawan prawan koretan. Lah ngopo? Lah kuwi mau tekek. Iki jareku koke ya. Kotok-kotok wae. Iki rungokne. Piye? Sendal kayun jenenge tek. Klek. Wong wedok mulih bengi arane. Ada acara foto dan aja musik kontor Dewi yang spesial kagem Mbak Wiwin Pondok Gede. Oke, tan kantun kagem juragane kanca dhewe Mas Jawir asik. Oh,
kono wong yen ora kebenaran anane sajakan ora tuwa wong yen pinuju ning spesial kagem Bunda Wiwin. No, Mas Bani, Lurai Godrong Asik. Oke, spesial kagem Pemudenku Mas Jawir. Ugi musik kanca dhewe we'll be right back.
kumpul mau ngebahas semon wae. Atiku orang gerai kok yang seliramu bakal citrowok Gusti nyuwun ngapura. Sinarengan kanca-kanca campur sari kanca dewi makarya sinarengan raja wali audition sistem kondang mungkin dipun garakan langsung lumantar tengah putul di syuting dan juga musik kanca dewi. Sampai
spesial untuk Mas Bono Lurahing Gondrong. Ini mantul lumantar konco dewi. Tak rewangi loro-loro.